Oh, iwak le. Allah, bocor kok. Lo. Wih, sadadadang, geladang. Boyo, iwak apa iki? Wah. Lo. Ora munggah iki. Piye iki? Bye wo, kita kok ngendi ki engko? Tak totne delok. Lo, minggir dhewe. Boyo. Masalah. Nyedak aku. Boyo, pucane lur sampai kaya ngono kene. Lah aja pedot, tinggo alah. Yo, yang serompot. Aduh. Wes, rene. Pucane klo. Yo. Oh, yo. Sampai teko kene lho. Yo. Alah. Nojak. Yo. Wah. Pedot iki. Masalah. Yo apa iki? Yo. Ayo munggah lek. Wah, nabrak. Boyo, wes, hop. Yo. Alah. Yo, aja pedot. Aduh. Nyangkut tak. Aduh. Alah, kayak itu lah ngono. Angkut serampot iki. Yes. Oh, isik bolo. Isik. Ayo. Oh. Piye iki? Carane unggahne piye? Oh, iwak semene kok. Oh. Naik wae saiki. Wah, yo. Kene lho. Masal sampai tengah lur. Wah.